morning student, Sugeng Edi Melaras Soleh lan Soleha kelas tunggal SD Isanya Gajah Mada sekolahnya pada juara. How are you today? Kepriye kabarmu dinten iki? Mudah-mudahan laras soleh lan soleha ing dalem diparingi kesehatan. Amin. We will study bahasa Jawa about suarane barang lan suarane alam. Mirengaken video iki ngantos rampung nggih. Saniki lare-lare gatekke swara piranti ing video niki nggih. Setunggal. Swara apa iki? Nggih leres, niki suarane sempritan. Sempritan suarane prit-prit. Nomor kalih. Swara apa iki? Nggih leres, niki suarane gelas pecah. Gelas pecah suarane piar. Nomor 3. Suara apa iki? Nggih leres, niki suarane telepon. Telepon suarane kring-kring. Nomor 5. Suara apa iki? Nggih leres, niki suarane angin. Angin suarane wus-wus. Gangsal, suara apa iki? Nggih leres, niki suarane udan. Udan suarane tik-tik. Matur nuwun laras soleh lan soleha ing dalem ingkang sampun menyimak video iki ngantos rampung. Mugi-mugi saged bermanfaat kangge lare-lare